Assalamualaikum, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, aku lan panjenengan sedaya sebagai wong Jawa ya, wong sing lair tekan tanah Jawa, ya iso wong sing manggon nang pulau tanah Jawa. Aja selalu banding-bandingno Jawane panjenengan, Jawaku karo Jawane wong liya. Arti Jawa iku sebenarnya luas, versine beda-beda. Tetapi nek arti kawruh Jawa ya. Arti kawruh Jawa iki istilah iku koyok kawruh iku padha karo ngaweruhi. Nah, ngaweruhi mangerteni tentang Jawa iku. Paham napa mboten? Ngeten maksudnya niku jenenge kawruh kan. Kawruh iku ngerti temenan tentang apa iku Jawa. Nah, Jawa iku weruh. Jawa iku weruh. Dadi panjenengan nek ngerti sejatine ilmu Jawa, ya weruh sejatine apa sing sampean lakoni iki. Ngoten to. Jadi ini aku ngerti neng media sosial iku akeh wong Jawa sing banding-bandingno karo Jawane wong Kejawen, karo Jawane wong Hindu, karo Jawane wong Buddha, ya karo Jawane wong Islam. Dadi dhek rumangsa Jawane gak koyo ngono ku akhirnya dihujat, dibuli. Iki mboten angsa derek-derek. Dadi nek panjenengan ngaku Jawa ya, tapi panjenengan ora tahu nglakoni topo utawa semedi, iki ya wis sampean lakoni Jawane sampean dhewe. Mergo sampean ora ngerti sejatine kawruh Jawa sing wong liya lakoni. Kena apa dhek nglakoni topo ngene? Kena apa Jawane kok mesti ngene? Kena apa Jawane kok mesti ngene? Iki macam-macam kan lur Jawa. Ana Jawa sing ngene ya. Dadi persoalan ngono ku iki mung sejalan, iki mung temae mung ritual lur. Iku mung apa persembahan marang para kadanyangan ya para penguasa sing ana nang kono. Ora kok dhek madhep marang Gusti Pangeran, enggak. Kabeh ajaran lan kabeh kepercayaan madhep marang Pangeran niku ya ati lan rasane, duduk gerakan tangan lan gerakan tubune, duduk lho. Madhep marang zate Gusti Allah iku ya rasa lan atine panjenengan dhewe. Dadi nek persoalan tentang masalah ritual mempersembahkan sesuatu marang bangsa-bangsa lelembut, marang leluhur ya istilahnya ngono. Iki ya macam-macam tata carane, macam-macam rituale, macam-macam adat istiadate wong Jawa kabeh. Ngoten lho. Dadi ora kena dipadakno. Panjenengan Jawane gak ngono ya wis. Panjenengan lakoni apa sing sampean percayai. Contohnya aku iki lho, Jawaku Jawa mung kawruh. Jawaku mung Jawa kawruh. Ngawuruh sejatine wong Jawa, ngawuruh sejatine urip, ngawuruh sejatine Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi aku ora tahu koyo nglakoni ritual-ritual ning pantai selatan, ora tahu nglakoni ritual-ritual ning nisore wit, ora tahu ya nglakoni ritual ning gunung-gunung ngono ku. Nggak tahu yo aku. Tapi aku nggak menghujat, aku nggak membuli, aku nggak mengusik, aku nggak mengkritik, aku yo nggak ikut campur soal wong Jawa, wong Kejawen sing biasane gawe ritual kaya ngono ku aku nggak mengusik. Mergo aku nggak ngerti apa dalam hatine wong-wong iku mang nglakoni ritual iku. Apa tujuane, apa penghormatane, apa persembahane aku gak mau tahu lur. Aku gak mengerti soalnya. Dadi aku fokus marang Jawaku dhewe. Sing penting ku Jawa iku kawruh lur. Sing penting ku Jawa kawruh, duweni ilmu kawruh Jawa.
Lah mergo wong Jawa, lho, wong Jawa aliran opo wae iki gurung karuan kabeh mangerteni sejatine kawruh Jawa. Gurung karuan. Mergo ilmu kawruh Jawa iki kudu dibimbing karo gurune, kudu dicernah ungkapan kawruh Jawa iki marang sosok guru sing sejati. Nek ora ana panduan guru, ya, ora ana panduan guru, iki engko bakal lewat dhewe iki memakan mentah-mentah istilah kawruh Jawa iku mang akhirnya keblinger dalane awak dhewe. Dalan uripe dhewe iki engko iso keblinger. Nah, mulane niku ilmu kawruh Jawa niku penting. Sadurunge awak dhewe mempercayai sesuatu ajaran, sesuatu ritual, suatu kepercayaan ya. Awak dhewe kudu ngerti kawruh Jawa sik. Ilmu kawruh iku mang, bukan kawruh Jawa ya. Ilmu kawruh. Ya, mergo sing tak bahas saiki ilmu kawruh Jawa. Tapi ilmu kawruh iku iso tertuju neng ajaran kabeh. Contohnya ajaran Islam. Sadurunge sampean sembahyang, sadurunge sampean nglakoni poso, sadurunge sampean lunga kaji, ya. Sampeyan kudu ngerti kawruhne haji ku apa, kawruhne salat sembahyang ku apa, kawruhne poso iku apa. Sik mbak panjenengan iku nglakoni ora keblinger marang uripe panjenengan. Lho, iki penting, Lur. Penting kanggo kabeh dhewe, kanggo kabeh ajaran. Selain wong Jawa, gak cuman wong Jawa tok. Ilmu kawruh iki penting. Nah, nang kene sing tak emban, sing tak gawe ya ilmu kawruh Jawa to. Mergo aku sejatine wong Jawa. Sing dilairno saka wong Jawa, dilairno saka ilmu titane wong Jawa kabeh. Ngoten. Pun paham nggih. Pun jenengan banding-bandingaken. Ngapunten sing kathah. Kula niki nggih tasik tahap pembelajaran. Meskipun enten cah nem nglakoni ilmu Jawa nggih. Cah nem niku mang istilah niku boten pas ten ati kula nggih, boten pas ten ati kula nggih, kula sawang mawon. Kula lihat, kula tingali nek cah niki pancene bahagia dengan kepercayaane Jawa niku, nggih pun sing penting kabeh wong ku bahagia tuh. Ora mengusik wong, ora ngrimpeti uripe wong, ku wis apik lho. Ngoten mawon. Pun nyuwun pamit nggih. Samonten mawon mugi-mugi jenengan paham. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.